mlaku sore dulur iki ngeterne kakek ngejak mlaku ngotake nang omah nganu ke jalane munggah wah iku semangin ngejak mlaku bareng iki menengot tok iki sing penting kok aku kok turu iki mengen Mbah. Yo. Banter. Sare adrene iki. Ini rada banter iki ya. Ayo aja sare ayo banter ae. Sedo bener. Banter. Ane wong ngarep niku lho. Utene yo, Mbah. Wis to iya. Iki nang jatuh rejo. Ya deh. Iki mati curiga. Mumpung kene. Yo engko kamu mukon sik aku kan nang menang Blimban oh nggih ya kan ngendi Pak aku pokoknya kudu kok terkena anding aku ndak peduli pokoknya mlaku oh nggih ate angel men yo angel pokoknya aku niki mlaku ayo tuku buah nggih gorengan ya neng bikin pasar dongkong pulang pasar dongkong gini lho nang juga nang bimbing oh nggih bimbing iki nang bimbing lho ketemu kakek nang bimbing ora mampir kecamatan oke ya apa harga KTP ya ini kok nggih KTP iki Pak Camat wis sare wisan lho wis padha tutup oh areke kapan ya kapan wae sing penting nek dhewe aku iki yo aku lak sore iki ngantuk aku ora romantis ya dulu ngono ora susuri aku selek suci cegah jauh wes makanya kain ke masjid mampir masjid di maghrib tau ora ya rek iso jam 5 ayo aku alah iki yo ayo iki mandek ya mandek kok gagah ana wong ayu iki mesti ndak ngopen ora gede aku lek carane ngene lah karep mang laku-laku golek apa ngono lho yo golek pandangan lagi ayo disetopkan mandek wong ayu ya harus gini nyapa kencik sih yo wong ayu gini kok aja dipaconi wong wae terus kasih masih ya aku gak temen aku kan aku ora aku ndak temen aku paling ndak temen aku yang masih di sini temen sesuatu mungkin rogane ngarep apa jenenge watu payung berarti kalau jamur kuno lho terus kowe watu payung aku didelok ya aku dhewe yo arep tak jelasno lek sampean durung paham dadi bae nanti sing mandek anu saleh-saleh niwo iki kok ning kiwa kene iki ha iki niwo ha lho watu payung lho Mbah kek piye kene gak kan pinusan ngene ya nggih ngaten iki jenenge wisata watu payung ning kene iki nggen-nggenane nah lho mlaku-mlaku apa ora lho iki lho mandek to rokokku mati ora sang rokok wis kene ya kene ngendi lho kene mandek ning kene engko tak gek mlaku-mlaku ngono nggih mandek ning kene mlakunya ndi munggah rono apa ora kene katik sepi lho nyatu Yahenten iki sapa sing arep moro tak kira akeh cewek kowe kira roh wis mbok liyane ngono rek liyane opo ya ya napa ngono karepmu napa wis nyuwun
Ndak medun iki piye lho? Nggih. Jenengan kuwi lho sing medun, lah aku medun ku sepeda guling. Bon. Anu. Ada. Mlaku-mlaku. Tuntun aku, tuntun. Nggih, mlaku dhewe. Oke tuntun. Kata kok tuntun tenan ogah aku. Nggih, sareh-sareh ya. Niki iki watu payung, Dulur. Kok sampean sik aku arep munggah rono, Mbah. Mlaku munggah iki. Jane kok kaya yo. Tak munggah. Di watu payung. Kemudian rono kan tak ubeng-ubeng kakekane karepan. Ki wisata watu payung nggone ngene iki, Lur. Oh, entenono. Nesik to, Kek. Iya, aku. Lek sampe ra kuat munggah ya ning kono ae lho. Di nggon lungguh-lungguhane ya eneng lho. Di nggon lungguh-lungguhane. Tak jajal tak butuhne dulur-dulur ya. Di munggah bareng isik dikrecak iku rung wayahe anu. Urung wayah apa jenenge? Urung wayah dibangun. Silang jenjo. Sik. Aku istam bunga-bunga. Wis metu bunga-bungane bareng ki. Lumayan. Nih ya. Yuk. Tekan dhuwur. Wis watu tok. Duh. Wah. Wisata watu payung. Ngene iki wisata watu payung Dongko. Di sini tempatnya. Enggak. Rada asik ya, Lur ya. Wis timbangane dijak ngado-ngado musun koyo ngene ya. Jak rene mbok mlaku karo sore-sore karo anake. Kakek ning sor kae wis. Aku piye? Sing di situ saja rene kakek yo. Golek marani kakek iki aku, Lur. Sakne kakekku ning sor. Jalane saiki liwate kene. Liwate di pokoknya di dhuwur. Lah reneng kakek ora gayeng. Wong ndak melu ra kagak munggah. Bun. Kakaknya ora kagak munggah. Skening sor. Cek. Lek musim udan. Sumudan kaya ngene iki asik rada jemek iki tak pengembangannya sampai di sini ya, pengembangannya rencananya sampai di pokoknya mubeng. Nah, masih luas tempatnya. Mubeng. Sih luas. Ini bakal tempat wisata. Tapi ini sudah dikelola oleh warga Blimbing ya, warga dusun Blimbing di Sandongko. Ini mau suasana indah nanti kalau di sini dibuatkan villa Pongono. Terus di depan ya pusat perbelanjaan. Yes. Nemu gawe sampai di sini, Mas, karena masih luas sekali sampai sebelah sana ya, sampai timur. Di luas kalau mubeng-mubeng ya remuk Mbah. Kesel Mbah. Pesakne. Kita turun. Jeblok ya.
Nah, tuh. Sampai nggak mau pulang ke sini, teman-teman, ya. Lewat sini. Tempat bermain anak sebenarnya sini. Orang tua pun juga tidak apa-apa. Ini masih tahap pembangunan. Masih tahap pembangunan. Dalane licin, aku lewat ngendi masuk balik neh rono. Sing apik nih daerah kene iki. Bunga-bungane bareng apik nih kene iki. Bunga-bunganya bagus di sini. Wis tak lakonane lewat sini pelan-pelan. Bunga-bunganya di sini. Jalan pelan-pelan sih, jalan sih lunyu. Masih tahap pembangunan, ya. Ini jalannya cilik-cilik, lihat tembus ini. Ini mubeng rene, diubeng-ubeng nih, melaku pecah cilik masalah. Tempat rekreasi anak-anak kalau terlalu naik jalannya nggak dibelok-belokkan, bunga-bunganya indah ya. Di tadi nggak dibelok-belokkan jalannya, anak-anak capek, anak enggak puas cepet pulang, dibelok-belokkan ini nanti anak-anak nggak capek, seneng. Watu dok, namanya Watu Payung ini. Watu Payung Dongko. Terus lokasinya juga masih luas. Siapa tahu nanti ada yang mau ingin membantu membangun tempat ini. Di tempat di sana ya, itu ada tempat untuk bermusyawarah, tempat apa jenenge leren ngono ya. Aduh, lewat watu-watu. Watu-watu hati-hati lek tiba kecengok. Nah, disinilah tempatnya Watu Payung. Woi, nggih, sik to, Kung. Karepmu dhewe iki kadek kok tinggal aku. So, lha ora kuat munggah. Ora kuat munggah sampai ora kuat munggah terus piye? Apa yo? Aku sing remuk gendong kok. Enggak ora saiki ya. Mlakune kalem-kalem. Monggon rata kaya ngene. Lunyu iki lho, lunyu. Ngerti lunyu apa ora kowe kuwi? Ora mampir warung. Endi? Iki. Lah niki anu to Mbah iki ke. Ora warung lho iki ke. Rapo kadek suwung nggon leren cangkruke ning kene iki, Mbah. Wah. Ini iki nggon cangkruke leren, ya, Mbah. Ini iki tempat cangkruk iki ke. Nggih leren para pengunjung. Ngopi-ngopi, ana sing nggo jajan, ana sing nggawa apa? Wes pokoke snack ngono kuwi. Iya aku lek ora kuat ngene ora. Yo asalno. Iki. Entenono to, entenono. Nggih. Iki gone lek pengen olahraga di situ ya. Itu kadang biasanya nanti dibuat olahraga dari instansi. Maksudnya ya senam kok ngono kuwi lek gawe olahraga apa kuwi ngene Mbah. Kuwi ya digawe kumpulan, gawe musyawarah. Gawe ngono kena ning kono kuwi. Ning ati-ati lek bocah aja kon turut kono. Kenapa? Lek ceblok, ora ceblok apa ra ya gorno. Mangsane pene iso nggawe bocah ceblok-ceblokne lho. Saiki wangsul, Mbah.
Iya, ayo mulai ya ayo. Bun mari to. Ngapa? Bahasa jane trenyeng-trenyeng. Sing trenyeng-trenyeng kuwi ya sapa? Lah ngejak dolan nyapa? Maksudku ki gen aja ngantuk ning omah. Sore-sore nyapu lho mlaku ya. Dekle. Dadi ya. Mulai kok menggeh-menggeh. Ora menggeh-menggeh lagi. Mulai, Bah. Ah. Tak uripane jenengan munggah keri ae lho. Uripi dhisik. Ndang to, sik to kae lho yo. Mbah. Kowe iki ora tau ketok kae. Meneng wae lho, kowe kok aja ngomong lek aku ngetok horeg. Donya iki meneng wae. Nggih. Pun wes aku wis ki mancik ket mangat ora Jawa kowe. Aku wis mancik ket mang lho lek. Nggih, niki wancine wangsul. Helm wis tak tutup. Slep. Pulang. Siap, gerak. Jalan. Nggih. Aduh. Dolan ngejak wong tuwek ya. Duwe wong tuwek iki ngene iki lho. Anu nih. Iki ning Sorpring. Nah, kuwi Sorpring ya indah. Nah, ini ada 1 2 3 4 apa ki jenenge omah-omahan gubuke 4. Lah ternampung wong 100 ngene wis cukup. Itu ya. Teman-teman silahkan kalau mau wisata keluarga untuk ngajak teman anak cucunya, putrinya di sini ya, di Watu Payung Blimbing Dongko. Tempatnya itu sebelah barat Puskesmas Dongko ya. Jadi kalau Anda sudah nyampe titik Puskesmas Dongko, Anda bisa sudah dekat ini ya, maksud saya. Kalau sudah nyampe di Puskesmas Dongko sudah dekat. Jaraknya kurang lebih ya 200 meter lah. Nah, ini arah Puskesmas Dongko ke kanan dari Watu Payung. Dan ini juga ada toko swalayan di belakangnya toko ini yang ada di kanan saya. Oke sobat ya, kasih gremengnya kalau siapa loh ngomongin dulu penonton, dan jangan lupa like, comment, subscribe nya di Dalang Wayang ya. Dalang Wayang, dukung saya agar bisa terus jalan-jalan memberikan hiburan dan informasi. Oke, aku tadi itu lo bangga ngono lo aku. Bukan penyakit lo. Dia marah nih bang itu sejati ini. Dia bilang kalau masuk penyakit lo ekonomi. Nah, ini suasana di sore hari ya, jam sekitar setengah 6 sore di wilayah Blimbing Dongko, di Desa Dongko ya, pusat pemerintahan Kecamatan Dongko. Disinilah pusat pemerintahan. Depan nanti ada kantor kecamatan, salah satu pusat pemerintahan di Kecamatan Dongko. Ini bukan ini ya. Ini tempat kantor Kecamatan Dongko. Setelah kantor kecamatan ini nanti kita bisa melewati Pasar Dongko lagi ya. Ini Pasar Dongko, kantor Kecamatan Dongko itu sobat ya. Kita masuk di lokasi Pasar
wae kecil di pasar Jongko dulur ya. Pusat jual beli masyarakat Jongko. Nek sore hari ya ini kerja. Tapi lebih ramai lagi kalau hari pasaran Kliwon dan Pon. Hari pasaran Kliwon dan Pon. Ya, kayaknya rame ya. Ya, bensin gila petelan bensin gila. Apa ngono deh. Tak koi ndok. Ndoknya, ndok. Ndok itu tuh pitek. Apa ya? Pitek ini juga. Mulai apa? Ya mulai sana mulai. Omahku ning ndi? Ya omahku ning ndi, Mbak? Cek to. Pokoknya iki minat ben ketok rejo. Nggih. Bener. Tak lihat ning ndi, Cak. Omahmu juga kiwa, ning kiwa lho kok ngiwa, kok terus elek nyang Kampak ora Jawa. Nggih. Mbah iki ngiwa lho ya. Ah ya bener kok mosok lali karo omahe. Nah, nggih masuk janji masuk omahe kakung. Gitu. Teko omah, Mbah. Alhamdulillah teko omah.